Aku sih wong iki kok noleh mrene kabeh yo. Marine noleh mrene kabeh wong pun ning dhuwurian. Oh iya. Ya iki golongane wong bulus kabeh iki yo. Mas. Kang rada apik kok Mas bulus. Kurang. Pela iki wong durung mari iki. Peno ceget ya. Kadung siji kan bulus, kadung akeh bulusan. Oh. Begitu. Iya. Kadung mene kan loro, kadung akeh ki loroan. Loroan. Loro. Kadung Yasin siji. Kadung akeh Yasinan. Enter. Kadung katok siji. Kadung kabeh nganggo katokan. Oke baik. Oke baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selama-lama pidato ora duweg. ngene kaya tukang Selamat malam. Selamat malam. Nggih. Duh kari campak. Selamat campak. Mana iki bisa tau sing pidato? Aku gak iso Mas. Ngomong Jawa. Atasi wong sing ngomong Jawa kari sumbang. Blangku aku moro-moro pidato kok menclek tunggale dek ingenane kae. Lagune kari sing. Selamat malam kepada warga Bulusan dan sekitarnya. Pada malam hari ini kita berjumpa kelambi.
berjumpa lagi. Berjumpa. Ojo grogi ta, Lek, ojo dredeg ta, Lek. Dredeg. Nervous. Nervous. Berjumpa kembali bersama Lolo miluk selfie. Bersama selfie. Cakep. Aja nak miluk selfie. Ya kono ayu-ayu dipoto kaya widodari. Terus kene milu merono, akhirnya widodari ngejak kethek loroan. Nggih selamat kethek aduh. Nggih selamat bengi matur nuwun khususnya segenap panitia kang wis guyub nganakaken kegiatan bengi iki malam pentas seni ya. Uga dibareng biar pentas seni dan jalan sehat. Oh beda berarti ambil ngombe. Nah, apa itu ta acarane? Oh, ono acarane. Konde Gebyar pentas seni dan jalan gak pati sehat. apa kok jalan pati sehat? Kakek wong loro hang milu, Dik. Ya mek kene sehat gitu kok maksudnya olahraga kan terus Dirgahayu Republik Indonesia. Wah, ini tulisan yang benar seperti ini. Iya, benar. Kalau Dirgahayu Republik Indonesia tidak usah dikasih yang ke, itu salah. Ya. Benar cuci pinter. Iya, ini berlaku selamanya. Dirgahayu itu berlaku selamanya. Tapi kok ditulis di lapangku diselempitakan oleh mana? Ini kok diselempitakan. Tapi kan tidak di sini. Iya. Ini penulisan yang betul seperti ini. Ya berpendidikan berarti penuh ya. Ya Allah, saya itu sekolah, coy. Bubu sarjana. Sarjana. Saya itu S2. Wah, ya Allah. Biar sing nyongko potongane kaya gede-gede S2. Ulung, mosok sarjana kate dipotong lho. Ya sing kan deleng S loro pendidikan. Ngomong sapa? Oh, S loro S2 ekonomi. Salah, S loro. Lah ya S loro hukum. Oh, sing S loro. Maksudnya S loro? S loro lontong telu tambah kerupuk tek hulune 1000. Jadi semau sampai selugu akan sarjana pengasane marung. Lah tapi kan cerdas, coy. Ya cerdas ya. Ya apa? Oke wis paham lah dong penuh cerdas dalam rangka Dirgahayu Republik Indonesia. Nah, memperingati hari kemerdekaan itu baru yang ke. Oh, gitu ya. Itu kalau Dirgahayu tidak usah yang ke. Ya. Masuk. Benar. Iki kan kecerderasan. Labini roh pernah labini sapi kami ini gini ya. Maksudnya ki kepinterannya penuh. Kecerdasan. Tunjukkan bengi ning malam pentas seni. Oke. Tunjukkan kemalawanmu kepada masyarakat Bulusan. Nggak kene weruh. Mas, main celek, Mas. Mencet parah nih. Tunjukkan bareng. Tunjukkan kemaluanmu supaya masyarakat. Jare bener cerdas. Kemampuanmu. Ih, arep iso gitu gue kuat. Aja gopo to. Grogi lek ditilang ibu-ibu ambil cewek ayu. Cewek Bulusan iki ayu. Iya. Sama Radin Cong. Butuh ngomong parno. Indonesia Raya. Iya. Masa ketiga. Iki kan mau ono hang milu lomba-lomba. Jalan sehat juga diperlombakan. Ya, sorry sun lomba. Juara siji lek. Juara siji lomba apa nih kok? Maca puisi. Wah, hebat. Juara siji. Pesertane pira? 70? Asik. 30? Kon juara siji. Lah ya juara siji ku dari 30 peserta. Oh, sing. Dari 10 peserta. Oh, sing piro siji? Ku pesertane hontok ah. Ya pantes masih yang dinilai ya pernah menang. Lah nek ngono hang wanai. Lah temenan. Iya. Acake sing kepengin puisine pernah. Oke, baik. Ya, iso tiap sore ku lomba ana iringan. Oh, diiring ae. Diiring ae. Nggo musik. Nganggo musik. Oke. Nganggo biola. Biola. Adung puisi kan anu ya, puisi tentang ana wong ngomong biola bingung ah. Hah? Oh, sorry, Bos. Masuk biola, Lek. paran. Biola ternyata. Apa boleh kelilipan? Bune mlebu. Ya. Iringane lagu nasional ya. Karep piro wis? Soalnya ambil belajar lari-lari saiki. Lari-lari saiki kae. Iya. Akeh kang sing weruh lagu-lagu wajib nasional. Iya, iring ngono. Iya diringi ya. Perjuangan aku berjuang
biala. Iki syukur. Sok kangen nesen. Laku wajib nasional. Iya iku gugur bunga kok Ya syukur. gugur bunga keliru. Syukur kan hari ya gitu. Iya iki gugur Kangen nesen. ukur ya. Oh jangan. Iya ang rada bersemangat. Oke. Ganti ben lagu ini ya. Oke baik. Aku udah bersemangat. Perjuangan. Mundur Aku berjuang kepelingan pikiran demi Rabi loro. Rabi hangeno. Jaluk disayang. Ang tuwek jaluk dibianting. Puisi pan iku mau. Ini ku lagu pareng wong puisi perjuangan. Mlayune kok rabi loro. Cerewet iki ya. Kenapa? Masuk iki wis nyari aja salah. Orang biasa puisi iso nang iringe goblok. Bisa. Ayo biolai dawa iki sithik. Oh, jare bisa puisi jare. Pinter iki ya. Sore maca puisi ning jero jeding. Indonesia tanah airku, Indonesia tumpah darahku, innalillahi. Dia ana puisi iringane kok kaya ngeteraken jenazah gue titah halal. Ya kan memperingati dan mengingat-ingat jasa para pahlawan yang telah gugur mendahului kita. Jadi gini Ben, ngomong lagu wajib nasional Ben ya. Oke. Saya ini nenek penuhang para negara membaca puisi tapi saire menurut lagu langsung nyanyi kakak. Oh deklamasi. Deklamasi. Oke baik. Indonesia tanah air beta. Indonesia tanah air. Parmu kok? Beta. Pusaka abadi nan jaya. Pusaka abadi nan jaya. Indonesia sejak dulu kala. Indonesia sejak dulu kala. Sumpah kok. Kalau sumpah, Enggak ladek sumpah. selalu dipuja-puja bangsa. Selalu dipuja-puja bangsa. Di sana, Di sini saja. di sana. Ini biarin anu bareng rono. Saire. Oh, Di sana, di sana tempat lahir beta. mencengok coer. Ya, kenang mana. Ya kan lahir deh. Dibuai dibesarkan bunda. Dibuai dibesarkan bundas. Bundas. Bunda. Tempat berlindung di hari tua. Tempat berlindung di hari tua. Sampai akhir menutup mata. La ilaha illallah. La ilaha. Delok bandas niki sae napa sae? Bodoh saya hilang wes. Menawa lemrono hipak iku. Ya hing pakai yo. Tapi sebagai generasi penerus bangsa, Jangan sampai melupakan jasa para pahlawan. bener. Nah, bener. Pengen para pahlawan itu mempertahankan, merebut dan mempertahankan kemerdekaan. Taruhane Nyowo. bondo nyawa pikir segala macam. Nah, saiki Ini sopo? Saiki iki bahasa Indonesia. sekarang. Hah? Sekarang. Kok beda-bedaan? Bahasa Indonesia saiki iku sekarang. Belum ta? Bahasa Indonesia nih Ini saiki. sekarang. Kok beda-bedaan? Video barang. Masuk saiki
saiki. Pernah takon. Kadung iki bahasa Indonesiane Ini, kadung saiki. saini. Mosok sakarang. Leren golek karang ning segara. Wah, yang bisa bahasa Indonesia iki. Masuk gitu saiki saat ini nih gitu Oh, berarti kono pinter bahasa Indonesia. Lah, bisa bahasa Indonesia lo 120. Kok lebih 20 ya? ABD ya. Oh, berarti bisa bahasa Indonesia. Sebagai bangsa, sebagai anak bangsa, Iya. bisa harus bisa bahasa nasional harus bisa le. Wajib, wajib. Sakit tes. Oke. Umpama bahasa Indonesia munggah menduhur. Naik ke atas. Oke. Gitu goblok. Kalau angsoro kok. Mudun mengisor. Turun ke bawah. Melebu menjero. Masuk ke dalam. Metu menjobo. Keluar. Kok keluar kuadrat? Metu. Melebu menjero. Masuk ke dalam. Metu menjobo. Keluar. Bisa berarti. Lah ngajak bener ya keluar. Bisa dong. Aduh muga menduwur. Naik ke atas. Mudun misor. Turun ke bawah. Melebu menjero. Masuk ke dalam. Metu menjobo. Keluar menjaba. Keluar menjaba. Mata ira. Iya, kan dipikir-pikir kurang. Iya, bahasa Indonesia itu masuk kurang le. Keluar. Tapi perbendaraan bahasa itu akean Jawa. Oh. Jawa itu kaya dengan bahasanya. Mosok. Jawa using parma. Using ku mana nih? Iya. Oh. Using yang contoh bena. Contoh. Cilik ya. Cilik kadung bae ukuran cilik sakmene. Sakmene. Iki kadung ono hang lebih cilik to kae guys. Iya. Iku cuwilik. Ono hang lebih cilik to kok cuwilik. Iya. Cuwimpil. Iya yo. Iya. Iya. Anu cilik kan maling saupil. Upile sapa semene iki terus? Iku gitu kok. Ya. Berarti perbendaraan katanya akean osing yo. Soalnya bahasa Indonesia itu adalah banyak masukan toko bahasa-bahasa daerah. Oh. Jadikan satu Ya. bahasa-bahasa asing ku mlebu mrono. Mulane Mas yo bahasa Indonesia iku bahasa nasional, tapi aja ngelalekakan bahasane dhewek bahasa osing. Tepat sekali. Kudu dilestarikan. Iya, soalnya bahasanya mak iki. Mbak. Turun temurun. Yo. Oke, hadirin bersama Campur Sawi. Satrio Bayu Budaya. Satrio Bayu Budaya temenan. Iya, Satrio Bayu Budaya. Satrio Bayu Budaya. Noto boto mati dikumpo. Sing kate kono gede-gedane Mangan boton tek 5 dulure Sumanto. lelek lo. Dengan senden. Iku ang gemilep iku parang. Jai. Iku ang pote-pote gemilep iku. Sinden nyet. Sinden. Dengan sinden Mbak Pika. Masuk itu, isu curiga. Pika. Pote-pote gemilep isu curiga. Paran. Iku kan. Ojo teko kono merono. Pika? Hah? Masa Pika? Mbak Pika. Ono nyanyiane Pika iku. Iya, kan dia. Ya we. Iya. Lagu anyar. Enak ya? Jadi diapalan wong kene. Oke. Kadung eling Pika sinden mesti. Pika. Ya. Kan dia nyanyi. Pika di dinding diam merayap. Ada kendos lewat lalu didilat. Masa Pika diliatan? Masa gede gunanya cicak itu. Hah? Cicak masih bersama Satrio Bayu Budaya Dengan gending belum kekek. walang belum. Walang keke mas. Ojo walang keke mari terus. Walang kadung. Ojo. Keneng. Ojo anu lagu aku. Walang sangit. Ojo lembing. Walang lembing. Golek lagu ang viral saiki beres. Musiknya. Aku tak nyanyi. Oke, musik nadane. Nadane we terus nyang C. Wes ora lek. No. Oke. Oh. Ah? Mik biola. Do amer. Do mentang-mentang mertuani diceluki tok amir. Ngomong biala iki ya. Masa do amir? Do angin. Oke. Do angin. Penyet. Apa? Suarane enak kak. Mono gelem nambel bian. Iya, bian. Yo rekaman tau. Do angin
depaki salam kerong dek Kanjeng Nabi salam dek Rama ben Ebu ana wong nyanyi sapa lek? sapa ngumpul sing ngundang-ngundang Aja-aja stres gitu-gitu. oh wong mari milu jalan sehat mau untuk ya ning kene Nutuk ya kan ya. Jugende retan sageje doa wong olahraga iki ya Senam. senam biasanya milu jubah Oke, Pak Kapur alek ke. Kapur. Ejak lek ini gowo kapur. Yang no jaluk kapur. Tukang gendeng iki ya, Dik. Iki masa tukang gendeng iki wis kubur kabeh. Iki ada tukang gede-gede iki. Tukang kendang. Waduh, duwene beda. Iya, abang. Waduh. Tembangan angkok todus lah. Jaga. Wis kok kendang kok jogo kok lek liyane biane jogo kok. Kan jogo mene wis. Sing kok kan orang Madura lah. aduh betul hah ngomong betul ngomongnya betul isun mau nyanyi ini bisa ngomong isun kan bisa bodoh ada nyanyi kan ana teke Bo awake panu wong musik. awake kades paling Wong juwa ngomongnya awake panu, Dek. awake peno Awake panu. Enggak. Rada mundur sithik. Rainane mene jelas ya. ya aja kali perainan kali aku sopan Bareng lho. dhuwur genjot perainan Bareng mari. ya wajah Wajah warang. wajah tuh wajah lali lagi Rika iki wong Madura. Madura lek. Sepurane yang sini bisa ngomong Madura. Oh asli oseng. oseng-oseng kangkung Using Mas, using. Wong Banyuwangi iku kan anu iku dek terkenal oseng iku kan. oseng Kan Dek. Osing. Oseng nang Mbak. Iku mules. kumules ya Ale. tajib Isu niki mau bengong, Dek. hah Nah, kan jam pepet mau jam bolong ngono sakmene kita isu ngomong Madura nang riko sing bisu. Papat. Nah, pas iku nang bom yo. aduh Ana bom. Laporno ning gegana utawa ning polisian mene diurut ku bahaya lek ada ana bom. Lah riko iki ngawur, bom iku ya Dek, ning blingsingan. Polisi. Ya Allah nunjuk merono ku sing ngerti Cus. Masa pelensengan, masa pelinsingan. Ah, panggonane Bom. Hah? Terus mari mangan pardos. Apa Pak? Mangan petik lah iki mari. mangan petek Iya. apa sih Mampu noko ya. Mangan petik mau nongkok. Diangkok. Pas ketiku Dek yo isu niku masak lagi wis jam 8 ketiku. Iya jam Boleh isun Dek. Boleh. Pas teko mandor iku mau. ya Saleh terus ngomong ambil itu. salah yang bilang Man. tapi nang ayane hon erosi ya Itu pas ketiku Dek yo, ya timbangannya awak iki kon tanggungannya aki Dek yo. Nanggung aki. Jadi kok ngerusak aki ta? Maksudnya bengi iki kan aki tanggungan. Kosong nggo aki diesel lah BPLN. Aki nggo parno lho listrik menika iki. Masalah tanggungan nah banyak malam Satya, malam sama Ken, mentang ngerti. Oh alah, duit tanggung yang banyak neng Buk Satya. silung lu ana banyak amane mang kesuk naik piye Cari suruh ngomong ambil kok gede. suruh Ya ono suruh. ngomong ngeduru ben mari Maksudnya gede-gede, gede-gede melu. bermak Masalah Polonaria, Sumbang, ngocak Madura ruang. Sombong. Hah? Sombong. Bisa ngocak Madura pun. terima ngocak Madura wong sing biasa ngocak kelapa kering sumpah sore Oh, jadi riko kang nyombit wetane lorong. ya Nyubit. Asam. bermak Bisa Madura uguan, Le. hah Bisa ngocak Madura uguan.
nggawa kongkuan diskut ana. Bener iki jare bisa. Bener jare bisa. Parah. Ongguan ro mencana orang mari jare wong Banyuwangi itu temenan. Iyalah ongguan lah. Minta apa, Ban? Banyak. Oh, tak tahu sapa engko. Mun kasamun nang pasar nyolong timun, wak salamun mati ngelamun. Iku ceritane kencal, Dek. Kancil kencal. Marani kanjel kencal. Sun iku ya Dek yo. Pas teko iku daerah Kelutuk iku mau mandek. Daerah ini iki Kladak, mosok Kelutuk Kladak. Kladak, Latung ngilur, Latung ngilur. lampu merah letung kan ngilur. Bener emosi imu kowe. Lampu merah iku lampu merah lateng nang pinggir kono ya ngalor. Mosok ngilur. Ngilur iku Ku cari sun ngoler gitu. Ya tapi sontong-ontongnya Dek yo. Maksudnya jatuh kene iki sampai memeriah kaya dulur isun daerah iki Bulusan Kerajaan iki Dek yo. Ya, Nah, biar pentas seni pan di jalan sehat iki ya. Dalam rangka mangke. rangka pandai. Lingkungan kerajaan diwaca kabeh. Lingkrah iki gua ya. Iki singkatane lingkungan, iki kerajaan. Aja dirangkep lingkrah. Soalnya mek gendengan iku Dek. Megan-dengan gendingan ya. Aduh. Arep Madura niki bisa. Rek kuwi wong wadon ta? Andi, Hah? Andi. Nyet tak wadon Andi. Ya Allah, golek kok Sumiati ta Janatun. Iku ayu-ayu rondo ambek perawan. Kentos riatanya kan Takut, yo. Nah, Riko wis duwe rabyai. Andi. Biang uriman pin rada semok. Biang Andi. Mong Dek. Iku rada semok iki kau. Semok tapi bonceng. Riko iki anu Rabi Riko iki wadon maksude. Iya bini. Loro bini Andi. Rabi Riko iku Andi ambi bini. Ya Allah Rabi loro. Gedhegon Bini engkok rea setong lek. Mbok nakan-natanya. Ya. Duwe rabai, pandit Duwe Rabi. Andi, iku bahasa Madura. Rabine Andi. Apa menang Ya bino? dewe. Oh, ya Andi. Andi. Oh ya, terus wadon. Hah? Wadon. Iya bini. Jare Andi tapi bini riko iki. Dek. Ayo merono, Dek. Mong. Ana putih-putih. Ya iku. Aja nganggo anu pe. Jawaban nganggo bahasa Indonesia ben. Riko duwe wong wadon. Penyu. Punya. Punya. Kari suruh Dek ngomong ambil kok iki kok ngoseng kumpet ngomongnya Dek. Iya. Yes, tapi kaya isun ki mati ontong Dek yo bisa ngomong Banyuwangi. Ya, isun terima kasih kesuwun. Kesuwun yang Riko. Ngira lungokaan. Apa, Bu? Mati ontong ya. Ya ini wis ontong ya lomo, kelowek ya lomo. Cukuring lo, berarti ngelokaan sabang bar. Sabar biang. Sabang bar. Sabar biang. Sabrang bar. Isun iki bisa ngomong Madura. Tak ngerti, ngocak Madura tak ngerti pun. Aja kali nemen-nemen Madura nang ngerti dialek kae. Iya maksudnya Riko ki sing pati bisu ngomong Madura Dek yo. Aku iki ra patek iso lek Madura, sampean patek. Lho ya pate orang Madura lek. Iya patek. Patek. Kok bingung ngomongan patek? Bermalek. Gak lek aku asline Jawa. Jawa. Iki Iki wong musik. Iya. Lah lek Madura aku gak patek iso. Oh wong Jawa ya Dek. Iya gak patek iso. Gak patek iso bae. Sampean patek. Yo pate Dek. Patek mun ari apa patek? Jeleng. Ala wong Madura ngaku dia. Dek, Barang mateni lowok iku hukumane pirang taun? kadung lowo ing wis dihukum. Hah? Parmane codot kalong eman paran mateni. Maksudnya gede-gede Dek. Lawak nantem sira. Men dihukum seumur hidup. Wani musuh. Man. Iki Dek si Korea ngerti sapang golek. elek gede iki mulo Elek. maksudnya Sulu ngira. masuk gede iki kae. Iki pendekar kali baru. Maksudnya Utangnya makar kakan mangan desa lemurau. ya ora kan bapake kucing. Pinter pencak. Seko matan permen Dek. Dimut enak. Permen iku pemuda kampung.
Oh, preman. Ah, lek bahasa Indonesia niku senengane wong Madura mencak silit. Tuh, Dik. Jare Banyuwangi. Pencak silat. Pencak silit. Cangkeme mulo segenen. Pernah Sabiarono biaya. Ayo sing mana? Oh iya, Sabiarono biaya. Wong iki Sabiarono. Kok tak biatune ora mati dhewek. Iso Bela diri. bela diri, Dek. Iki pendekar. Ah. Riko jare ngakune pendekar. Lah iya Sakura, Dek. Saking isu nangkep Sakura. Sakera. Senang kepinro. Sakura iku mai. Oh, terus bisa nangkepin ro ajake pencake Madura dibandingkan lebih pencake wong Banyuwangi. Tore, Toreh. cermecelo lek. Apa kali ki anak juruse Madura ya. Jurus mana nih? Nandur sapi. Iya, bedol. Berarti ngondo sawi. Mosok anu ku natur sawi itu. Bedol jangkar ya. Oh. Gawe nesun kan golek emas nek kene. Nos. Terus emas. Ya tasik. Ajake wong kepengin urus silite wong Banyuwangi, Dek. Hah? Pengen urus silite Banyuwangi. Dudune dos. Pencake maksud iki bela diri. Oh nandur main dhewek iku yang bisa kudu langsung. Oh iya iya. Tarung. Iki Kang. Iki miakene hengkarian yo, iki usah kembiangan wis. Jare kentus iki langsung bradu. Wah, seneng iso, Dek. Wong iki senengane digonan iku, Dek. Brado. Iya. Bradu. Tuh kok anu petakan blimbong. Blending. Ah, terus dipageni, Dek. Kok brado di? Brado iku kan urang celek-celek. Iku brago. Astagfirullahaladzim. Maksudnya gitu brado iku taruh carok. Caro mau anu tore lek. Tuh, ya, Carok tore. Ayo, ale. Bisa Pak Siti. Bialah sampai keploki. Hari musik. Kok mau sedek? Aduh setek. Ngapalan ditimbil seminggu sana. Ya. Ha penting ngantarungi kan. Penting tarunge, coy. Ngantarungi asli yang penting. Ya wes tore. Ayo, tore tarung ya. Ngakune pendekar, durung gathuk cecir. Durung gathuk cecir. Sepurane, Dek. Apa? Musuh wong Banyuwangi apa-apa sahire masalah. Direken sihir. Keneng angine ben iso cecer. Ning angin cecir. Ana di sihir sahir. Ya iku aja. Sahir iku mertuane Katerin. Dudu ono. Hah? Iku masa dudune jelas lah. Iku masa sihir, Pak. Iku arane jurus ampuh.
Jurus apa? Iya, jejeg genjot juruse iku mau. Oh, sapa menong lemah ya? Jejeg lemah. Pernah kuda-kuda iki kita temene kurang atos. Bermane? Kurang mantap. Carane? Pernah belajarnya pirang tahun punya? Isun niku sing salah selekor tahun nggih. Selikur tahun. Yang percaya. Oh iya percaya. Yang percaya masa selikur tahun gur gede gubrakane. Asline paling mong 3 dino ya. Masalah selekor tahun. Selikur tahun. Ya isun kan suwe ana ning daerah Wongkal kene kan, Dek. Wangkal. Kan wongkal arep ngesabuding. Wangkal. Ya wes. Oh, pernah bisa silat. Ya. Temenan. Ya. Iya, Dek. Hah? Wis agak bisa lho, guys. Ada kan bela diri kan tinggo olahraga ambi joget-joget tok. Isun ki kan gede-gede ya. Iya, Pak. Ngomong ben nang kok. Isun ki asline posing. Pusing. Ya. Yo ngopi paname. Maksudnya bingung, Dek. Isun iki wen ana solasi kelenti Oh, kono cara tekan son duwe solasai. Ya solasi. pemikiran bareng gitu. Tiga barang. Isun iki kan Solusi. rabi disun kang tuwek iku sun buang, Dek. Mulai ning Madura. Dadi Oh. saiki sun rabi maning oleh wong Kamerun. Kemirian. Hah? Maksudnya kok sing rungu wis rabi apa durung iki? Durung, Dek. Oh, calon rabi di Kopani. Calon rabi disun wong Kamerun. Kamerun. Wisata Oseng iku ya, Dek. Pemirian. Ah. Gandrung rabi disun. Weh, calon iki andrungnya calon rapine iki karabi Ya tapi kan jalukane aneh, Dek. jaluk parang. Lo parah. Iku jaluk radio kuno ya, Dek. Radio? Radio bunyian. Iya radio sing lambak ruwa ya. Radio blok kok akeh ning toko-toko iku. Masalah punya sih baru tapi masalah kan dijaluk iku kan lawas-lawas itu. Ono sajane kancane Sunan duwe ah. Sopo, Dek? Sopo? Belum teleponan larene ya. Ya teleponan. Telepon, Dek. Telepon isun cilik saiki layarin pati katon. Dek, Halo, ah? sopo sih akan kecelakaan? Halo. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kadung iki hapus-hapusan. Nomornya piro sampe niku yo? Ah. 080 Karya. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Mas. Qala Allah taala. Hei gini, belum Iki khotib. telepon tak ceramah. Assalamualaikum. Pernah ning ndi? Ah. Oh, ning dalan. Arep rene. Oh, jemput gopel. Ah, waduh ya Iya, alhamdulillah. gopel ning kene, jemputan wis. Omongan Dek wis. Iya. Pernah dijemput. Wis abis apa Dek kan telepon iku? Iki Iya. jeruk lho. Alhamdulillah. Dek tanggungan mekar make akeh, Dek. Kok ira duwe mekar, Pel? Wong wadon isun, Dek. Isun kan penileten gumbengi nggih. Makanya yang wadon mulai ning Madura iku. Gara-gara. Saya kira-kira makar saiki nanggung mekari kae. Isun ki kepengin oleh asli wong Osing Banyuwangi Iya, iya. tapi jalukane ku. Jalukane kae. Iya. Cok, mrene ta, Cok. Ana wong anu kepengin butuh yang penuh ah. Cah iku sapa, Dek? Codot. Kok cocok? Ana wong telepon ae. Nomor Karyaki. Halo, aku di mana? Alah. Dek. Ono koncone awake dhewe kancane Ah. iso lambi kentus Ah. iki duwe radio Bagi, Dek. tinggalane mbiyae. Aku cocok kok, Dek. Kuno semakin kuno biarang iki semakin larang. Ya, Iki bijise kudu larang iki. Ya wis, kang penting ku adung teko isun. Wis, telepon nyambung. Mari Ya wis. mrene larene. Kok mrene? Ya Mari ki- koculuken ya. Jutom. Kene ta lho, kok duduwe sulung biarange. Anu, Mek, mrene ta, Mek? Sapa Dek Mumat? Oh, mumet mata yo kau. Selamat. Oh, selamat. Mat, mrene ta, Mek? Ya. Oh, Kon gowo pisan wis. Oh, sing ah. Oh iya, Soriko. Waduh, gak bisa itu ya. Ya. Pernah kan milu Tunu Pratama Soriko? Hah? Tukang parkir, Dek. Milu Tunu Pratama. Tukang parkir. Ya ora kok kedelepor lek. Kok nabuin kok rembung ya? Oh, iya, ajak kecolok, Dek. Halo. Ayo teko jare. Teko, Dek. Halo. Iya. Pernah nih dia? Pernah nih dia? Mungkin apa mrene? Iya. Ya. Oke. Ikai.
warahmatullahi wabarakatuh. Ana wong turu aja. Met siapa setan itu met? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara nang turu. Wonge turau turu. Bener ira nang tutono turu pisan. Ngagut iku masa turau. Tumben ira wani teko kono. Enak lunggu-lungguan jadi. Enak lunggu-lungguan jadi. Wong turu keblok iki. Iki manusia yang tidak pernah weruh paesan iki. Iya iku. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Ya. Iki temenan Memet. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki Memet. Pengen ganteng perasaan ona. Saya kok iku saya cari tuwek Met. Terakangin kaples. Yo tau ro. Ku ben alhamdulillah. Awake dhewek wis teko ana ring gebar pantes. Pentas ono maning kang nemenan pentas seni. Pentas. Oh iya. Duh wong tuwek matane mati kabeh. Pentas ngoyo. Seni Mas. Seni ku barang Seneh. seni Jare wong bahasane kenceng. Seni ku basa Jawa. Aduh nang sekolah apa metok? Pak kula badhe seni arepe ngoyo. Ngoyo. Soalnya arti iki pentas ngoyo betul. Iya. bener iki salah paham. Salah Maksudnya persepsi. pentas seni. Iki asline iki kesenian. Nah, Gua ada disingkati pada seni. Pentas seni wolu. Endi wolu? Iki jare wolu. Iki dan. Ya wolu. Dan Wolu. Mana ngobrol wae angidan waras. Ora iki dan tok Bisa ngomongin kok. Dek, mau malas sedikit deh ya. Pareng ngelau. Dari kopi itu Mumet nyeluk isun. Memet. Area tak ngerti siapa Korea tak ngerti. Iki Madura, iso sangat mau bingung, menang bisa ngomong Madura. iya, Memet bisa. Madura sih kok ngomong Madura ngomong osing pin ngomong Madura ditemenan sing bisa. Iya lah sing Korea orang Madura le. Kan iki rabine wong ndi kok Met? Dembowoso. Dembowoso. Bondowoso. Iki sendu bogo. Situ Bondo. Yo kadung liwat telur, kadung liwat kidul. Iya toko Sumingir. Kumiter Jember. Ngalor. Liwat Ya, ngomong jember bisa. Tapi pun Ngalor. Alor. Nah iku Ramadan Madura kok ngomong temenan sing bisa kok asal. Benja lah si kopine nao pun orang Madura asli ya. Mon Korea ngomong sama Madura bisa-bisa bae ngono mata ana itu tapung sira yang bisa. Madura iki le, Madura ayo jawaban belum. Ada. Layanan Met. Ore. Benja le si Korea tanya kamu. Bini reng Madura itu bawa so. Gua tahu bini nabon kan orang Madura ya. Madura itu bawa sari ada mari mesti dalau udah mesti coba nanti sontok sira. Kari penter Ora apa Madura. Tapi Bengong. Ini bisa maki ya. Dari Madura menang pian tak. Dilalih. Tapi digonan. Dikokon ngalih tok Memet ae. Benja lah si Korea asli Madura le. Mana Madura mang Kan bini nabon orang Madura. Betul Dowoso kan Ki. apit oleh anu abine. Ya apa itu cari ke Moncar berapa lama udah? Berapa lama itu? Moncer berapa lama? Ya ini campur ngomong kayak ini mau sudah itu mau kopinya. Mungkin biasanya mau campur. Benja. Pon Madura juga, pon botak, kita bangun cepet dulu kan udah kamu. Nyet sesuai anu kepet tiru nyet. Iki kan Madura seperti gini kan lagunya Madura. Benja lah pun ro campur kepet tapar warna tak ngerti. Tandane burung cewek. Mon Madura, pakaian Madura, ngojek Madura tapi tak ngomong pe. Kore le. Lu gak ada ngomong Madura kok. Bah. Mana bener kok nama Madura banyak kita apa kata video sama Madura, kenapa kamu
melu kepateko. Ayo jawab bener. Ayo lancaran iki Iku bahasa Banyuwangi onder petekok iki lho. Lah saking krungon riko iku Madura iku. Kon ora kepen bingung. Tapuk sira. Tapuk raga. Mentah pelik bodho. Jangan tadi Madura buat mana? Kon Madura kon gak bisa ngocak Madura. Mana mau tapakan cepet kami cepet lo cepet. Muring wis. Muring. Zaman ngocak Madura ruas tepak. Sabar bar. Sabar, Bang. Kok dulu. Masalah gaya. Met sabar aja. Untuk mensabar mana mereka sabar subur mana. Kok gitu. Aslinya bisa tahu sih guna dia. Benar bisa panjang ngocak Madura. Bisa, kon ngocak Abu Bay kok bisa jawab le tepel. Benar. Andi anak berapa? Hah? Andi anak berapa? Hah? Andi anak berapa? Di anak si nomor setong dua telek anu kok. Kok telek? Nanti cilik-cilik. Cilik. Ada orang Madura ngocak telek. Setong dua Mon telek. kene ruah telek mon rajo telok. Itu bener iku. Apa? Bener adu cilik. Kan sirang cewek sirang kok. Kalau met cilik. sabar met. Kadung cilik. Telek. Oh. Cilik-cilik telek-telek. Kadung gede. Telok. Upama pernah ditakonai. Iya, Mbok. Met, anakan berempah. Kon di anak telek. Anaknya telek, bapaknya telek dong ya. Oh. Ya aslinya gede-gede bisa yang ngomong sing bisa ngomong bisa sing bisa ngomong sing. Ngomong usik ben Ya we. iki ya tapi bisa disetek-setek sudah. Setek-setek itu suwek kau. Maksudnya itu sidik. Makin lucu deh. Sumpah lucu. Sidik pernah ya gitu ngarani sidik Pel. diomongin nangis saya. Masa diuwel sing. Kang diomongi. Iki nek dia kasari. Oh iki nang dikasari iki pel. Apa itu nangis? Yo, sikile kok itet iki ya. Sikile didet. Ya sire Wis sikil rada dokel kok. ngomong ketiku sirna kanca. Memet nangis. Ngomong nang kancaku aja ketiga. Met, kucing iro mati, Met. Kucing iro mati. Sing bener. Hei, Aku Memet nangis. aku Met. Sikile didep dhewe kae. Siana sikile didep dhewe. Apik. Wis biar ono solo. Saya nak nembiang Solo ya. Ono sore sing gampang nembiang. Ono penting. Penting barang nembiang ku biyen. Pernah iki. Diteleponmu ku ya. Pernah zamane Biapake peno. Biapake peno. Nah, ono jare wong Banyuwangi. Anak ono. Kan duwe tinggalan. Tinggal. Tanah sesiger semoko. Ngomong sidik ya rot mangan wong loro tek kok. Maksudnya iki radio. Radio iku mage. Mage tapi Mage Met. Iya Met. Iki foto radio. radio kuno iku. Ono kan radio ono. Tapi larang Met. Ya larang yo. Larang. Kan tuku sapa? Parahan. Aku tuku wong iku. Sabene ditawa sak M. Saya sabene ditawa pira? Sak M. Sak M. Urang 999 juta. Ya besok konco kan perhitungan ya. Riko duwe temenan ta, Dek? Sapa golek kita? Jason kang gulit iku isun. Iki yang golek radio arepe diwiakan calon hang wadon. Wani piro? Nah, Baronge. Deleng biarange. Ojo Arian terantar. Tapi rusak iki hang tuku larene rada goblok. Paham? Ojo terantar. Gopel iki kan larene rada goblok, ojo terantar. Ojo anter-anternya. Iya. Mulane gopel iki cengoh. gopel iku cengoh. Gopel yo. Hah? Memet iki cengoh yo. Sira bungol. Kang iki wis. Santai. Met ira reko wiakan pira? Siapa kan reko wiakan pira? Ya 1,5 juta ta wis. Larang. 5 juta. Kang, iki 5 juta. Sudunen, Dek. Sudunen. Disudok. Ya ono radio udunen mesti ono. Maksudnya kok ora kuwi lah. Sudonen. Ya kurang 100 ta wis. Sabene iku ditawa wong iku 7 juta. 7 juta, Kang. Kan tawakan 5 Tapi juta. kang Marinowo melayu gitu. Maksudnya iki kan lawa kes. Kes. Yo.
Iya 5 juta 5 juta wani wis. dibiangane ngedol ning wong. Ya wis Sun Jut pecis kepengen weruh biarange ya. Iya wes juten PJC aku biarang ono. Jauh ning ndai ning CTM. Bung. Kebung. Iku ya. Bung. Oh, lang. Oh, mek. Sebagian apa bagian? Kulo aja terang-terang wong. 5 juta berarti Dibagi wong telau. telau. Yo. Ya wis. Iya, Tapi radio ini rusak. Masa barang-barang. Yang keneng. tapi radionya kuno. Ayo. Isen tapi radio kok tukang servis. Oh, kelendi lari kae. Kok bisa tukang servis genteng bocor ya? Bagi radio ayo. Hah? Radio. Yang penting kan servis le. Iki bisa iki otak-atik iki bisa. Bisa. Di anu pin yo. Di vokal pin mari. Siapa? Oh, wis tak. Dilem biarang gon mrene didil kerusakan nih Pak. Ono itu lho. Iya juta-juta wis juta le. Ono tronton. Trek. Ono. Kadek gotrek, Met. Gede bahasa. Yo lo Kadek gotrek. Kadung radio mati bahaya ya guys. Kudu bisa ngakal awake dhewe. Ya kari didil kumune apa sing. Iya. Tuh radio diwadahi kresek ya. Kresek apiang mana gua berkat iku ya. pun simpen. Ono nyelek anu meja meja tepak wae. didele dulu mene iki aku panggon reparasi. Gondele meja anu gondele radio ini anau. Tapi iku kok 5 juta didum temenan ya. Ayo kok kuwatir. Isun Carane keldi bisa muni kowe kae. ulung lagi abang. Dideleng ulung. Dideleng kresekane anu kerosakane. Jojo. Kok Sing ta wong jane wah wadon kelendi diane jaluk ketigian nang. iku radio tapi yo ya kau mari anu wis Marion servis tapi tetep ngunai. Hah? Ono antene ono. Antene digital. Usik. Duh, diatel Ya anu tulisane rusak wis. Radio Panasonic. Hah? Nek nyaluk diobong ta gimana? Ganti wis selawasan. Iki rusake kendi gae. Muni tau Sing muni tapi Kalau ada anu di objek ambune. oh iki spione rusak iki. Iki sepeda motor ta radio atau spion. Sing biane bocor. Terus iki asline memang muni terus Lawas iku wis tahun sadurunge 1945 iki. yo lawas temenan Lha iki carane yo. 5 juta yang mana emang terus Juta. Juta. Iki sing gopel. anu karena Met iki gede benes Met Ndai. Nanti ya kali kepene oleh pecis ta wis. iya mek kene lebih jes yo Cake. Iki kok wis ana gedingan anu lengkap mau rusak yang dulu. iya kalau dia enak Iya. gopel kan wonge kan cekok mosok kira paham iki ae Lah, iki radio iki diakal supaya katon muni engko kentus piring konten di radio terus kelenti nang jero posa cukup. terus Iso nira kok dadi radio iku ta wis. maksudnya iki digawe radio iki Iya, gawe iya. tapi suarane kok suarane penuh Mene katone munai Yo. gau. Yo, Kadung jaluk lagu kelenti kok. Hah? Kadung jaluk umpama nyetel lagu gau. Oh iya, carane mutere wong iki keneng puterane ang iji tutupe sprit, ang iji tutupe pokali suwet ta. iki bener kayak iki kan iki agak remote Hah? remote Yo biar gopel wing pati cepat. Ngono kok, waran kok puterane rusak. Rusak. Carane nguripi gitu. Aduh. Wah, iku muni wis yo. Iku kadung muni siji berarti radio antus Jawa Barat ben. Jawa Barat. Kadung dianu seping siji ku radio. Iya, radio Munai, Jawa munai. Muni radio Jawa Barat. Mateni nek masa radio Jawa Barat tok. Yo sing kadung Jawa Barat ditinggal, kadung berarti Jawa Tengah. Oke baik. Iling-iling ngene iki. Eling Ping telau Jawa Timur. Jawa Timur. Oh, Ya, wangi anu keneng wis. Terus iso nang ngendi nang kene meneh ketemon. Misor ini men. Hah? Semida oke iki. Nang rong. Dan ini. Sing ide ning kono. Ya. Engko ditabuhi keblak metune londo ya. Oh sing iki radio. Wis yang penting kok patok muni yo, patok Yo bisa dipatok yo. ngono muni dhewe. Tes rasake tes. Iya lho, tes. Tes. Celeng ae. Apa dos?
kok bisa bahasa Mandarin menolak? Wong guru gede iki dipatokin kali lipat Sun. Bahasa Mandarin pinter meno yo, Glenjai. Iku kok iku masa Mandarin. Iku bahasane wong ngamuk. Met, engko iki kan peno hang duwe radio. Kok gopel para ono ketiga. Oh, kok iso nang ngono. Terus karo siji iki sampai ping 3 yo. Iya. Oh sing siji radio kono Jawa Barat. Oh, loro Jawa Tengah. Telu Jawa Timur, Jawa Timur ya oke ya. Wis muga-muga ben gopel aja kari suwi. Ya. Yo anu tetes editas ulung ya. Tetes Solo cake siji ae. Allah, kan teruskan. Terus, Iku mateni ae. terus. Weh. Turu, radio lagi ya. Kita kari suhu ya kesirep wis ae. Rungokno ae. Ya siji ae. Jawa Timur. Radio Republik Indonesia Jawa Barat. Enak. Wih mateni lho. Cake Jawa Tengah ya? Iya, Jawa Tengah. Radio Republik Indonesia Jawa Tengah bagian Semarang. Semare arang-arang. Wis pokoke gitu kuwi iki aku Gitu tok. Ya wis. Gopel toko gopel. Penting kok biji sing kudu didombean ya. 9 juta. Gopel toko terus. Cut dikusuti lho. Bapak apa ya? Bodong golek ya. Area cong. Oh iki rodiane deh. Radio. Sesuai pesanan radio luwawas tahun. Sana iki kan merek-merek iki seneng wis deh. Merek. Kok Panasonic deh. Anu kesuwen tulisannya ganti. Kadung umumnya Panasonic. Iki Panasonic iki tonan pertama. Sadurunge Panasonic iki Panasonic Solo. Iki bapake Panasonic ku anake. Iki ana antene iki duh gatel. Kok Sing iki Aduh digital iku kan barang 3G, aduh iki 6G. iki dalan kandang petik dadi gatel. oh iya wes. Cuma anu kan barang puterane iki rusak. Nganggo iki gak saiki. Nganggo remote. Remote digenan yo. Ani yo. Aneh. Kelenti carane nyetir. Nah dudu ana Iki umpamane nyetel pengin radio Jawa Barat. Jawa Barat deh. Bisa ben matoke. Iya. Ya. Radio Republik Indonesia Jawa Barat akan menyiarkan Ya, paten Mas, ya. Oh, mati wis. Iku mati wis. Langsung matane itu, Bu. Kowe iki umpamane Jawa Tengah ya. Iya. Oh, Markudoro. Akeh wayang. Itu par kuburan sungsungkan. para hadirin sekalian. Jawa Tengah. Pemirsa yang mendengarkan radio ini walaupun yang budek. Waduh. Pada malam hari ini adalah pementasan wayang kulot. Oh, wayang iku nang kulon, padha nganggo kulot. Kemarin sudah ada Dalang Ki Anom Suroto. Wah, seneng sendek. Dilanjutkan dengan Ki Hadi Sugito. Ki Hadi Sugito wis. Dan pada malam hari ini, malam terakhir akan dibawakan oleh Dalang Kiamat. Kang, wis iki ada nek bejise ulung iki biar ono jare. Biar wis ono. Ono bejise. Sak pase Kok mari ku setel wis. Iso niki conconge sulungnya. Diconcongi Bang, cocok. Biar wis ono yo. Bayar Engko kanggo nang atim. Oh cenceng ulung. Iya. Iya. iki bono PC 300 teguk lu. Apa telur tak bicis biar ojo telur 100. Jare wong Banyuwangi becis 300. Bolu ta. 300. Belum pok kesono. Kok teko atim sing mrene. ATM. Ayo, dadi kurang piro sih, Dek? Kurang 7.800.000. Ah, sep. Ya wis. Iki setelan wis. Saumpama lagu-lagu. Ya bisa terserah iki mateni iki ya. Itu mateni. Kadung patok siji Jawa Barat, patok loro Jawa Tengah, patok telu Jawa Timur, Banyuwangi dan sebagainya. Oke. Diunikaken Dek ya. Wis senang tinggal ngopi-ngopi lo. Iya, wis. Kene pojokan ae.
nangis dek. Iya, maaf ya. Biar makin bahar. Lah ayo. Angling Jarmen. Nek kae lagi batene Bu. Angling Darmen. Kan umumnya angling Darmen. Kadung nang TV ro Aduh ning TV yang Jarmo. Aduh ning radio Jarmin. Jarmin. Darmen. Iya. Kan wis Jawa Tengah Ben. Radio Republik Indonesia Jawa Tengah. Sebelum acara dimulai akan kami sampaikan sebuah berita. Wah, iki penting iki dek. Telah terjadi pemerkosaan 2 orang gadis. Wah, iki. Yang satunya berhasil melarikan diri dan yang satunya minta lagi. Berita penting. Berita penting iku. Masa wong diperkosa jaluk maning. Pas hang enak iku paling. Iya, Jo. Iya, pas hang enak iku. Ngene wis sesen kepengen lagu-lagu Banyuwangi ben kan terkenal lagu Banyuwangi. Dong bengongnya padok telau. Perlu deh, ya kepengen lagu-lagu Banyuwangi. Radio Republik Indonesia Jawa Timur Banyuwangi. Wah, iki. Kalipuro, Ketapang, Kalibaru, Serono, Kalipait, Moncar. Yo kesusutok batene enak iki yo. Bis jurusan Sanggar tadi. Makin ngernet iki penyiare ambi. Radio iki kan makin disiarakan ning seluruh wilayah Banyuwangi. Ya. Itu sebutnya. Jare sun bis mantok iku ya jurusan. Mintok mantok. Lagu Banyuwangi ben. Lagu Banyuwangi ben ya. Ya wis dulur. Sadurunge iki nak pun sampaikan engko iki ana sandiwara using. Wah. Hang digawokaken ambi kanca-kanca Pelangi lan Pelus Banyuwangi. Rame iki ya. Sandiwara using iki judule yaiku Gopel Edan. Gopel masuk deh. Tapi metu edan nek papan yo. Gopel edan Iya, masuk. masuk. Masa Gopel Raini ro. Oh, duduk. Terus Rungokno lu ta makane. Sandiwara Gopel Edan iki engko diisi ambi kanca-kanca pelawak yaiku ana Kang Penyet, sampai ana Kang Memet, Kang Plecer, Kang Kentus, bisa katut bisa. uga Kang Gopel. Wah, kok percaya deh. Masa Gopel iro naku tau. Kok sing Gopel iso? Ya, Rungokno sul rungokno ta Dene rungokno. Gopel penot tok. Ya wis sadurunge sandiwara mangkat iki ana gending-gending Banyuwangi. Wah. Selamat mendangirkan. Mendengarkan Adek ya. radio, mendengarkan radio. Aduh bisa gerujukan Banyuwangi dek gitu. Ojo radio ku masa kena diwarai melu. Ya, sing kena diwarai. Larase biola cak itu. Garise rasa garise rumah sorika sayang raino kami sun pikiran penantian setau imbian isun ipiloro Yang pilih kurang elok juga. bisa nyangga mumpung emak ya pamake ono tapi nono judo akhiriko Enak dipidane. Dileh maning. ya wis ge anu priko tega ninggal isut Yo setel karo.
karaoke. Kawinono jojo ambiriko nano operatore no kene Salone nang kono. wong dikocok-kocok ya masalah karibe nggo suarane persis kan terus tapi wong sing ngono iki Mas cariku iso dik wes sing ngono wes sing ngono Dek kang bener tadi isu ki penting Dek ngene ya Mas waduh kowe iki kok njaluk iki kok radio kuno ya wis rusak ya iya kaya apa sih bojokmu iku bojo Dek aduh bojo ki motak lah iya kaya apa bojok Kon yo ngono. bojo Jaluk iku sing gandrung aneh-aneh kon Dek niku. sampe iya kon iki yo ngono dan yo saiki ki iso tekakaken mrene ya Dek lho bojomu rene pisan iya Dek aduh gak gelem sakatmu ah mau Dek mau Hei, jere gandrung. gandrung Dek ya iki kang jaluk iku kan iku Dek aja Iya, iya, Kak. ya aduh gandrung yo ayu le Ya, saya isu sampe udan nang gandrung Idian. ya iku kan Dek Besok gandrungnya jangan kon mrene. Ya bener gandrunge. we ono Dek Oh, duwe nomor sapa? Duwe nomor iya. halo ah iya Dek halo iya iku Pak sing iso telepon bos telepon ono sing kok iso nomere Dek nganggo HP niku Dek 66912 Halo. 37 Yo. Halo. masa telepon nganggo tas benomet Nang jero kok anune. HP-ne nang jero. Halo. Alah, jero iki ngapusi langsung. Acake gawean jejer ya ora metu Dek. Alun-alun ben. ya wis ayo aja Kok gandrungnya kok mlaku kok abete kok klebat-klebat iku sedih. Wah, iya iku. Di gandrungnya. Oh iya kaya ro amproke sing mau. Iya kok kayak numpak becak. Oh, numpak becak kok. Iki rapine bener, Pak. Wah iki calone. Bakari to wingi. iki calone Eh. Patok-patok sorone ya. tapi alun-alun kang penting kalekun. alon-alon iku apa anpel Dari Banyuwangi ini mesti. alon-alon Ya. lon laut lah Laut-laut muncak orang Madura. hei ya wis Ati selekur kali pintu pulau telu. ya wis dan alon-alon waton kelakon kesusu parenang ira susonai dasar segawa lari cilik arep nyusu nyangira pentilira ya biaring edeng-edengan parenang tiang tenai dasar wis padha warge wis entek telung bungkus segone sadurunge makan hormato sulung mengarep yang para haridin hadiroy dan hadirowo mangono ning ngarep hormat sulung yadon awas kok hormate kaya hansip latihan Kaya upacara iku. Dek, aduh masalah gediki sun masih seni teko Madura ngerti Banyuwangi. nah terus Isun peretus aduh masalah. pretos arti colok Maksudnya ku protes yo hormati gandrung-gandrung Dia solen mari kowe. marono jan Beng, upacara mau wis.
Isuk-isuk mau. Iki ku hormati giatur ku aja kaya wong upacara bendera, hormati ku biar pojok ketiga hormati giatur. Ku biasa ketiga aduh dihormati kaya giatur. Lun laun. Yang mama cacat. Jis. Jadi kan pakai pacaran. Ayo dek. Ya wis dek, krana ana kesalahan teknis. Dibiarani maning hormat mengarep dek. Aja kaya hansip latihan. Awas. Iki burau. Mari hormat mengarep saiki hormat yang poro-poro hang turu ana kono iku hormat ana kabeh awi engko muliye ana hang gelem milu sira yo ben hormat sik hormat mengulur Dewa. Ari, awas mari hormat mulun saiki hormat ketan yang para gedang-gedang ambil penonton nang ana kene maksudnya aman bos ayo dek. Jalalale. Sop matai lo kau sop pak. Stop. Pak iki rabi calon rabi Ya niko. iki. Nyangkan nyek. Ampun deh. Calon rabine gopel. Adung jukit. Kaya gandrung emut. Mut sapa? Mujair. Ang bener pengaran itu. Modelnya kaya iwak layur dek, tapi Yo, me padha ambil gandrung Sobo. temuru. dek Dalam
Nggih, nyahang lanang. Suarane. Nyahang lanang aduh diceluk, Dik. Lah dem Dalem. Iki kan marek jejer nek yo. Terus maskote Banyuwangi ku marek jejer penghormatan wis mari saiki kari anu Dik ngibur dulur-dulur isenku jaluk padha nonton ya Banyuwangi cari medurane padan iku. Tore lek ora bote. empek ya pas. Biar wedas. Hoi! Oh, terus Kon maem. Udah, Bos. Apa, Bos? Teras pinten? Rong piring, Bos. Kok lemes? Apa lemes wis semangat iku. Hoi. Hoi. Rok ya rek. Dek, dek kok mumet udang ayo Dek. Wis sing cocok ribet. Banyuwangi tapi kalau Oh iya iya. Rika ben Kang. tahu Ayo Dek. tahu dulu dia dulu. Wah, paling sing iki Dek. Teh, aja kuatir Teh, iso nang ucap Teh. Apa nabrak ngoyo-ngoyo mikir matai. Ya ketika. Sekal-kele ku pedurno. Mereka ini udah mesin. Sesuai rong udang kaya PT kecepet kok. Acake mencolot teko dhuwure terop. Jadi kutung. Sempal Tek, sempal. Hei ya, runga masa budek. Ya iki. Kaget di sana. Masalah isu kaget pisan. Ini kita Arianto sampai hei kaget di sana. Kan kaget tok. Usul wis. Suarane gendrunge wis oke. Biasanya ki wis mau nyanyi padha nonton dong. Ya. Kan biasanya orang maju gendrung. Ya, biasa ae. Maju deh. Ayo. Maju. Nawi tak RT-ne kene Kang Doi. Iya. Celok Dek. Monggo besar-besar. Ayo. Kang. 0 1 bisa maju tasik. Kita lari-lari gelem ngomong wae belok kae. Terus. Bener iku kan perlu maju ketutupan gendrung belok penom bilu kok. Pernah ngomong ta, bener-bener iku belok. Oh. Dialog dikod. Dah. Oke, sing kode sing rungokno suarane sun ya. Iya, Bang. Ya, berangkat.
Tambahin. Capek. Masuk, maju, korek, obok. Pantes iki. Nangis sunyi. Ayo Met, nah iki jago toko kidul kalau kang diarani jagone. Asik. Men, sikilire iki dipakau. Ini namanya joget di tempat. Ki andrung merono kok ngira Uber, Mat. Uber ya. Maling. Maksudnya iki gandrunge masa diuber kaya malik. Gan perlu kan maju. Gandrung model perlu aku sosokin. Oh milu. Untuk tenang mampu. Temen dialang iki kan. Dia mundur iki kok maju. Mundur jalan. Apik, biar ayo. Met, gandrung ya wedi, Met. Gandrung ya wedi. Wedi. Masa dodone hang maju Pak Kemat. Aja hang lanang kae. Perhatiannya Sumbiang. Sombong. Ayo melayu dek. Anggo tigenan dong, anggo tigenan. Bener ke tangan kanan maju, cekel kiwa hamilu maju. Gede ki sajae kae. Iku aja gede ki kaya Kadung hang kiwa hang maju, iki tangane hang tengan. ka. Aja kaya apa nama? Aja iki mesti iki. Pak, duduna Met. Tangan mesti tangan kiwa. Yo melantet, Mat. Koper jare son. Kira bisa nyet? Hah? Kira bisa. Bisa, isun bisa. Nganggo bahan sarapan lho. Hah? Sarapan. Ya disarapin, aduh sun duduk sarapin. Ya wes awas. Sabang bar. Sampe caplok jerah. Coplok. Nyet. Kadung sarabian iku masa gedigau, masa kari roso. Iya. Hang tenang. Terima sarabian belum kok kari roso. Ah, ya iku ya. Hang tenang ya. Contoh Kadung sarabian. Ya. Hop. Iki kang maju Jackie Chan tadi. Kari mau maju dewa. Beng, sepurane Beng.
iki mau hang maju hing bisa. Asline masih wong maju ki andrung iku kadung hing bisa. Hing ngerti senine yo hing enak didelok. Angel. Angel. Iya. Iki kan yang ngonang majau. Hing nang maju. Kalian diadu mundur be. Ngene nyusep andrung. Mas iki wis acake gawa kono gending hang enak kanggo dulur-dulur jeneng kene ya. Aja kuwatir ning kene dudu wong liya. Dulur kabeh. Dulur kabeh. Sesuai kaya wong kali gorok sore ya. Iya. Ayo, Be. Sip. Sik. Iya. Durung diwaca. Ya wacan. Titipan pengumuman. Berita kehilangan. Baik, penting ya. Barang siapa kehilangan dompet, harap menghubungi saya karena saya jualan dompet. Ora lek. Pengumuman. Ngono dompete ya. Pusing. Ayo, Dek. Apa? Iya, Beng. Iki ya, Beng.
Iki awake dhewe matur nuwun. Tapi kaya dulur-dulur bulusan kerajaan Bulusan ini. kabeh. Kepengin nekakaken Satrio Bayu Budaya utawa pelangi utawa sapa men kanca-kanca kesenian. Liwat sapa, Dek? Liwat sapa? Kuwi Kang Doi. Oh, Kang Doi. Iya, Kang Doi kan. RT kono. Ya Kang Doi. Wis iki muga-muga awake dhewe ndoakaken iki pandhe gebyar pentas seni Jalan Sehat Ya. kabeh mau Joko. Ono guyub rukune masyarakat kerajaan. Masyarakat. Ayo diadiakan gending biar-biar ya. Biar-biar. Anu suun ya suun. Soon. Suun. Suun. Kanggo tandha kerukunane lan kompakane masyarakat lingkungan kerajaan ini. Monggo. Iya. Iya bener ya. Iya. Kok seni arisan. Kata belak-belak teh. Seni arisan keblak-keblak. Suun ya suun kunder jare nuwun harukun ditolak di kancane konseng dalam rukun parang baik jae Kanjo dengan rokok Kanjo abek Suun ya suun Kunjar jare Rokok rokok Riko ambikan tane Gomseng dalam soor marang baik kadung kelam rokok tondo ape sapa wong ono kancane sapa wong sing ono tanggane baik Bapak Ibu hadirin masyarakat lingkungan kerajaan Bulusan yang kami hormati dan kami cintai. Demikian tadi akhir perjumpaan kita pada malam hari ini. Semoga kekompakan kita, kerukunan kita semakin erat sehingga mempererat tali persaudaraan di antara kita semua. Jadi ulangi pelawak baik kami bersama Satrio Budaya berjuangkan bagi kita semoga kita dapat berkesempatan. Akhir kata kami hanya bisa mendatang bila itu walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari wes lo. Inilah kontainer kita. Kadung tukang YouTube, YouTuber. kadung tukang konten. Konten. Kontainer.